Mimi, ayo Pak. Do mimi lan mintuno. Mana Pak? Ayo. Ayo bareng. Nimas. Nimas ana tepi wajib. Ya. Sido. Sido asih. Sido asih. Mas Kangko, Salam. bawane ngambil niki nanti lagunya Roman Ah, tetep digawe rancak dalu niki. apa lagune, Jo? Nino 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 no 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 ni. Asik. Wah, iki. Yuk, ya. yo. Oh, teklek kecemong kalian to kuwi. Oke, oke. Oh. Aku yang ngajak, aku yang ngajak. Karaku. Ya, Yo, Sama kamu. di jelas Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teklek kecemong kalian kan? Tenda Oke, baru, oke. tenda baru. Oh, janda baru. Halo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti boten. dadi janda. Betul. Boten. Yo. Yo, coba kayak Mbak. Yuk.